Ya, ni ingat. Untuk ya, ni mana? Ledak, nanti dia je. Kandani ngeyel lah. Buta iki aja nganti metu getihe, nek getihe tiba nang lemah iki dadi buta neh. Masa kembar? Kok ya jenise padha ya, Tru? Nah, ayo nak nit-nit-nit lono-lono tak nit telu. Oh, iki buta bandar celiwik iki. 200 dadi 600, 600 dadi 7000. Alah ya ampun. Nang ngandani kowe dolan nang kene to, Li. Nang ngandani kowe dolan nang kene to, Li. Ayo. Bapakku dolan ado. Mangkel mawon, Den. Jane ndoro iki ngapa ya, Tru? Ambu. Aku dhewe ya nganti bingung jajak ning ndoro iki mesti menggalih. Angger sing sedo sapa mbiyen, Dek? Sing sida Begawan Bisma kae yo ngengleng suwe banget. Sing ora ana Prabu Karna kae sing gugur Prabu Karna yo arepo dhewek iki ngegitigi karo Prabu Karna ning kelingan nek kuwi kakangne Tunggal Wadah. Maksude tunggal ibu. Mula yo terus ngengleng. Iki sing ora ana Begawan Durna ya wis ora mokal nek dheke sedih wong sing menehi ngelmu sangkan paraning dumadi ngelmu kasampurnan Durnganu, Begawan Durna, dianggap gurune, dianggap bapakne. Mula ya kaya kelangan wong tuwa. Sembar. Ah, rak ngaten to, Den. Dadi kula niki seneng. Nek sampeyan niku kersa ngendika ngoten niku kuwi, ati kula melu cemeplong, Ndara. You. Napa to sebabe? Kok kendel mawon niku enten napa? Sembar. Nggih. Wah. Pripun? Aku janjane ora gagas perkara Durna mati. Durna mati siji wis dadi keparenging Gusti. Nggih. Angka loro batrene wis entek. Nggih. Ha terus? Nek aku sing tak gagas sak rampunge perang iki njur arep ngopo? Lah, ngukup kemenangan panjenengan rak ngersake Ndara utawa negara Ngastina, Ngendraprasta Bali. Enten panguwasaning para Pandhawa. Niku tegese sampeyan ngrebut ora kok mendem karo kamukten, mendem karo derajat pangkat. Ning niki dadi pancatan sirnaning Angkara Murka. Mengkono. Nggih. Kurawa kudu sirna mergo Kurawa niku lelething jagat gelagelaing bumi. Arepa donya niki disirnakke Angkara Murka ping pinten mawon tetep tukul. Ning kewajiban sampeyan menika dadi satriya niku kudu mbrasta dur angkaraning rat tegese dur angkaraning jagat. Iya. Nggih. Semar. Nun. Kowe wis raup durung. Niki ngrembug perang kok njur ujug-ujug. Ngelokke kula raup apa durung? Aku takon. Jejeri Bendoro takut karo abdi kudu diwangsuli. Nggih. Kula niku perang niki arang-arang raup. Napa enten ngenten niki wong ora asak ora-orane ya ming kecipratan getih, kecipratan daging sing do disempal-sempal. Ora raup. Mboten. Nek ngono wis bener. Nek mripatmu rembes terus. Niki pun kebian. Iya. Nggih. Semar. Aku le sedih ndelok mripatmu ora mari-mari. Lah pripun? Aku duwe tombo. Tombo? Iya.
supaya mripatmu ora rembes. Tambahane napa? Golek aspal. Sing teng dalan napa sing lagi dijer? Sing lagi dijer. Tetesno matamu. Saged mantun. Mari ning picak. Truk. Bapak iki yo ketok iki mendono ning ora weruh wong tutuke Ndara Werkudara wis ora mengko kok. Sik omong ora nduwer to kae. Ha iya wis menengke wae ora. Wah, percaya apa ora? Anggih, nek Ndara sing dawa aja kula tindake aja, aja. Wah, tuwekan goblok. Auto tetes yo picak tenan kowe kok ya. Eh, dawe Ndara Werkudara, dawe Ndara Werkudara, dawe Ndara Werkudara tutuke ora obah kok. Den obo. Gus obo. Den wah. Obo. Celeng iki. Salah yuk, ameng mau ditinggal menengi kok do geger. Semar anggere ana bentarane meneng kok enten apa, Gus? Bau wis nengke wae meneng ya karepmu, omong ya karepmu. Aku iki terlalu repot aku ngarmani megal. Ya ora jeneng bendoro iki nek meneng iki ya dhewe kudu nganu ngaturi utawa dilipur penggali bendoro. Ngelipur apa? Nek sing dilipur wis ora gelem dilipur gunane apa? Ini Ndara Werkudara yang kendelan baik ini. Semar yang gereng emut kendelan. Enten apa dari? Mundur. Raku lah rampung-rampung. Janjane ngapa tau mas? Janjane ki ngapa? Wes tak takon aku. Sampean ki wes ora kurang-kurang lho. Tindak merana ditutke, tindak merene ditutke. Bagong Petro, jukuke godo, tak jukuke. Bagong Petro, jukuke limpung, tak jukuke. Najan ratok kei. Ning nang meneng wae ngono ki terus apik apa piye? Terus rampung perkarane. Bratayuda dienggo meneng ngono terus selesai, ha. Ketoke satriya pinter kok blokan. Gong gong gong. Ora sembrono kowe iki Ndara, menengo. Kok ki tunggal dene ora ana. Ora ngene iki ora rampung-rampung. Bratayuda ki kewajiban, ngono lho. Arepa sing maringi kewajiban ki sing gawe jagat. Pandhawa 5 cacahe ki wis sinambiran kewajiban Brasta Angkara Murka. Lah, Angkara Murkane sapa? Kurawa. Nek Kurawa urung entek, urung leren. Ngono kok meng menang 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 menang. Perkara Durna mati, Prabu Karna mati, pepunden sampean do mati niku wis diantepi nglabu Angkara Murka. Sampean kudu tegel mateni wong sing memihak Angkara Murka. Sapa wae? Arepa sedulur, arepa sanak kadang nek melu wong sing tumindak Angkara Murka, singkirke. Nek ora ngono, jagat ki ora tentrem. Diar kowe Ndara ora gelem guneman tetep meneng wae. Mbok men. Wis tak rewangi bengok-bengok mesra ora wangsulan ngene wae, ya tinggal bali wae. Wis ora ana gunane ade melu iki. Ya mulai ya, muli bojone malah. Ana wektu kalau dangan dinggo nguli bojone wis ben ambangane ngetutke wong kaya ngene iki gunane kanggo ngapa ta, Tru? Aku tak pikir-pikir bener kowe kok kok. Ha iya. Ana omah ketemu anak bojo malah seneng guyon maton, sembrono pari kena iso ngerefreske otak, iso sehat. Mbangane ngetutke wong sedhe-sedhe ngene iki, ade malah kecipratan penyakit. Bagong. Odiar. Ora melu-melu. Bagong. Nun. Madhep rene. Ngapa? Wah. Ora basa karo Bendoro. Ora basa sampean jengkelke kok.
Tut kirana rene kok mung bola-bali menang sengit aku. Mbok ya omongan apa to perlune? Bratayuda ki piye, Gong? Apike dikapakke? Bratayuda ki piye? Menurut kowe piye lho? Kan duwe penemu dhewe-dhewe. Omongan ki iso nambah ngelmu arep omongan sembrono ki kadang kala sok entuk ngelmu saka omongan sing sembrono kuwi mau. Bener kowe. Wah. Ora ono gunane aku meneng wae. Ngene sadar. Nek ora kowe sing ngelingke ora bakal kelakon. Aku iso jugar nggonku nandang sedih. Soko gedhe-gedhene ngrasa matur nuwunku. Tambah nono. 500. Emang lagi cantik. Kok dupak mencelat kowe ora. Wong iki nek bejane dhewe-dhewe, tak kira aku celuk Gong. Rene bres ngono ya, gogo isak. Gong, nyel 500. Matur nuwun kowe iso njugarke aku. Pripun? 500 dulurmu dikeki. Wah. Ora dilek dhewe. Niku dorak buta. Buta. Dadi dom sing adil. Ya. Mendo urunan mripat do entuk dhuwit. Apa urunan mripat? Ameng melu mendonong kok. Ora melu mikir kaya aku ya. Selawe. Lho. 500 kok ming selawe iki gelem ora? Ora gelem baline. Ameng paitan mripat kuwi kok nggo tuku banyu nggo gebek mata. Ya. Petruk kae, wong telu kuwi. Selawe wong telu. Nyatro, ana dit 5000 iki sing ngene Bagong. Wah, jan. Guntinge landhep-landhep. Ah tukang cukur e. Ha iya. Bapak njaluk ora, Pak? Aku wong tua kudu dikeki. Bapak ki wong tua, nek gawa dit engko ndak malah lalen ta. Tak gawake. Ki 5000 nggo wong loro ki tak gawake. Berarti aku karo tengah. Ha iya. Wes tuwekan ra iso etung. Malah jaluk karo tengah ora. Mawu bagi loro ki loro setengah mir. Men. Aku ki paling seneng karo dit karo tengah. Kayak ono 5000 nek ora karo tengah moh. Oh ayo wis ono. Wis karo tengah ya, Pak. Dil Salim, Salim. Kita kei ning jowo nek tanggo jajan tak susuke tak kei kowe. Oke. Ngoten jugar penggalihe. Yo. Mboten sah sedhe. Jane ngapa to? Galingan Durna. Durna wis ra ono. Dongake wae entuk dalan peteng. Anu, Ahmad. Padang ya, Truk, Padang. Leru iso dijaluk kari Papa 75. Ha iya, sembrono kok. Dudrake entuk dalan Padang. Men tentrem teng Lukobaka. Men entuk kasuwargan niku apike ngonten niku. Ha sampeyan dimurid-muridke, di anak-anake, nek ana wong tuwa ora ana, wajib ndongake. Pun ngonten mawon niku wis sesulih sing apik. Sono wis rampung Bratayuda digoleki Begawan Durna utawa dislameti. Ngoten. Lha kire. Gecek mutar. Anu mak pedes. Kleru le omong. Kowe pakulinane ngono kuwi ya, Gong ora. Nyelameti wong mati kok bleke kire ora. Nek sing mati apik, sing mati elek kok. Wah, Durna apik. Nek isih dicet. Nek ora dicet ya ora apik. Wah, Petro nun. Kira-kira sapa sing bakal maju ning pabaratan Gamas kula ingkang sowan, Gamas? Singgih.
mlayu-mlayu surak mawurahan manengker gumuruh menawi Kurawa ngedali Senopati. Wah, Kurawa ngetori Senopati. Inggih. Sapa senopatine? Mboten sanes kejawi namung Nalindring Pandaraka sinuwun Prabu Salyapati. Inggih, sinuwun Prabu Narasoma. Permara remang Aswamya ngambreng kangkang kati karunaning kaswase. Dosang Kuntawastrat Maja. Ong. Wah, Semar. Kula. Kurawa ngetoni Senopati. Sinten, Den? Ya kuwi paman Prabu Salya. Wah, Ratu Mandaraka. Sapa, Pak? Sinuwun Salya. Sapa, Truk? Sinuwun Prabu Salya. Sapa, Reng? Sinuwun Prabu Salya. Wah, keparat. Parno melu kana ta. Wah, wis mripat nek semper. Kuping. Salya kok parno. Dengkulmu mlok. Oh, Ratu Mandaraguna. Mandaraka. Mandaraka. Heeh. Ampun Gagas niku sinten, Den? Nek pancen Prabu Salya wis madhep mantep, madhep teng barisaning mungsuh, rawe-rawe rantas marang-marang tabutung. Sencakira tuding dadi wedanane kelaku. Nun-nun ngestaken dawuh Kamas nyuwun tampeng-peng tu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
mandek, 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 mandek. Ngati-ati, cok, ngati-ati. Kok ngati-ati piye iki ngarepan barisan mungsu wis katon barisaning para Pandhawa. Ya aku ya ngerti barisaning para Pandhawa. Iki kanca ngati-ati iki barisaning Kurawa. Ngati-ati barisan Kurawa, barisan Kurawa. Ayo sing-sing kanggo gaman, sing gaman iki ngarep. Sing gawa tumbak iki ngarep. Sing gawa pedhang iki tengah, sing panah iki mburi. Sing gawa tumbak iki ngarep, sing gawa pedhang iki tengah, sing gawa panah iki mburi, sing mburi dhewe, sing gawa mimis. Kira-kira engko nek arep ngangsep tembak iso mburi, panah iso mburi, cocok itu mbak sing ngarep. Ayo sapa iki? Barisan Pandhawa kowe sapa? Barisan Kurawa. Senopati Kurawa Prabu Salyapati wis padha wis magut surane Ndriya. Sesuk iki diwiti perang campuh. Bratayuda nang Tegal Kurukasetra. Yo, rasaku kan bebangal. Tiwas kok kaya omongan tak untapke nyawamu ning kayuwanganing Bathara Yama. Piye? Untapke nyawamu ning kayanganing Bathara Yama. Aja waton ngawuh gawar ngawur iso ngucap kaya wani ndhat wesi abang kaya wani mecah wesi gligen. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati. Eh kanca to kaya apa aku tawur. Dur. Iya iya bubar barisane piye? Sing ngarep sapa kuwi? Aku sing nang ngarep. Aku ora iso dadi pimpinan sing apik. Mbok tok sawang to lagi majuwe weteng kuwi wis kecocok tumbak. Ilo ususku arep metu. Aduh, mati aku. Mati aku sikilku tugel kesabet pedang. Aduh, mati aku. Pundakku timpal kesabet pedang. Aduh, mataku kena anah siji. Walah mesake kuwi. Aduh. Sewro ora. Wis ora weru siji. Iki pira? 100. Ngono iki sewro kowe sing waras kowe maju meneh kowe. Iya, iki jabutke sik panah ya. Waduh. Aduh, lara tenan iki. Aduh. Napa? Jenggotku brodol. Aming brodole kok nangis sak gegem. Oh ya. Perih yo aduh. Aduh mati aku. Waduh. Aduh. Kowe ngopo? Aduh aku suwek. Aduh mati aku. Kenapa kowe? Ora ketok getihe kok nangis. Ndasku ilang. Ndasku ilang. Wong isih ngono kok ilang piye? Ilang sirahe kok iso omong. Ndasku ngisor. Aduh bentuke dadi kaya ngene iki piye? Masa ora gondes. Dingil-dingil. Ki sapa iki prajurit wedok kok cenangan tekan kene. Nyetori buah-buahan mau ya. Aduh mati aku. Kanca mundur. Pati Ndugamana. Prajurit Ngastina nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung. Padha golek papan pendelikan ya. Ora ngerti kridaning Prabu Salya. Ora mbutuhke prajurit sepirang-pirang. Salya keduga bakal gawe pati ning Pura Pandhawa.
iso nadai kekuatanku Haji Condro Birowo Meguru karo kowe Pandhawa selawe taun lawase. Sinuwun teko paduka miji dhateng kula Candra Birawa wonten timbalan aku tinang genah madhek Senopati ana ing barisaning Kurawa mula barisan Pandhawa ing semana akeh-akeh kowe kudu bisa ngundurake ora bisa ngundurake aku ra sudi momong karo kowe lho iki nyuwun pamit tambahi pangestu. Setyake tinunun kadhanira wirang tumandang setyane iku garwanira garwanira oh setyake mantra atmaja oh latal sapa takon harwaku Raden Setyaki kuwi sapa? Anak ing Prabu Salya, aranku Candra Birawa. Candra Birawa ya, dasar kepara nyata. Buta ijen wani nasak barisan. Ora sandadakakean gunem tanpa guna. Didhawuhi karo Bapa Salya ki nang ngundurake prajurit saka negara Ngamarta ya paku ning para Pandhawa. Kowe minangka dadi mungsuhku ayo. Ungalno dadamu neng kene temtokke kowe apa aku sing tekaning pati ora minggat kene marganing pati wah gaglak limpamu kowe Setyaki. Yeah.
Raden Kepruk Godo dening Raden Setyaki nalika semanten gletak yaksa Ndrebabah depani lemah tutuk ngorok kaya kawah mestaka pecah ludira sumembur saking mestaka dawah wonten ing Bantul eling-eling Candra Birawa wujuding ngasekten saben geting buta tetes wonten ing Bantul dadi wujud buta saka siji dadi loro telu limo pitu rolas limolas limang atus. Melayu Sejak nyeprok buta iki mati sirai pecah saben getih tetes yang lemah dadi buta burung burung kayak lu gong oke banget terserah dan raming terserah lah kau yang jaluk tolong aku sebagai adimu kan harus nulungi karo kowe kowe doyak buta ya melayu ki kowe ki wani perang ora. Buta niku ora mung siji le. Okeh banget dalu atusan nganti saiki ewon mergo do dipanah anggere getih ning tekan Bantala dadi buta meneh. Wes paprangan kebak buta. Pak Tone ana ora? Sapa? Pak To. Buta tokke do arisan po. Engko nek ora ana sing teko dikocok dhewe. Bagonge ngomong lambene elek ora elek iki ngomongke kok ora iki mesti tangi meneh mbok sumpah yakin ayo aja mlayu ndi para Pandhawa. Rombong aku nang kono aku rek gawe mencolot malah mlayu ngetan aku. Eh masuk nang rombongane mungsuh iki nek ora ngati-ati iso dikletak tenan aku. Dan wis Petro ya tanpa bantu karo aku ah golek dalan sing iki. Iki apa ya rombongan buta kae mau apa ya? Eh kowe rombongane buta-buta kae? Iya nih. Nang nyang ini ngene rombongan. Jenengmu sapa? Aku anake Bopo Salya. Anake Bopo Salya. Salya? Salya. Salya Pati. Dek kapan? Kok ora nglayati lho. Nyanyo Pati, Bapak Nyanyo Pati jenengku Candra Birawa. Hmm?
Nyana minawa. Duh, cilaka iki. Sapa? Nyana minawa. Paham ra? Nyana minawa munemak anan dinaing lek lek lek. Kose wah jan mak tratap e aku. Urung-urung kok arep dipangan. Ndak ya kenalan sik. Ngenes kenalan lagi dipangan ki wangun. Tanpa kenalan kok main sikat. Enggak bagus. Neneng punya mak. Neneng punya mak. Aku. Ya ora iso wong lanang kok kon meteng. Neneng. Neneng mu nyapa. Neneng mu nyapa. Neneng, neneng. Nek kon ora ya jeneng, jeneng. Wah, iki emosinan iki. Anggere ora adem terus arep dikletak. Aku ngono Bagong. Nemu nang nang arep menawa. Nemu nang nang arep menawa. Piye? Nemu nang nang arep menawa. Ayo. Nemu nang nang arep menawa. Wis wingi. Wingi matamu. Nemu minang menorang anu menawa. Ngene anu menawa ngene nemu minang menana. Piye-piye? Ngoe ngoe ngoe. Ngoe. Koe. Ngene paham. Ngetemu. Aku apa? Heeh. Ora, aku ora ketemu. Koe ketemu ya. Anu menawa. Nyokot mencar. Sese, truk, truk. Aku yang golek kowe, Gong. Kowe nang kene to. Heeh. Aku tersesat di barisan mungsuh. Oh, malah entuk dolanan ngono. Dolanan cengelmu kowe pengar nyokot wae. Piye? Enak kan nyane iki temu ilang ana. Iki apa? Heeh. Iki abdine Pandhawa. Ngene menik pinter dong. Ora koyo becikil iki ae. Nak nong nong bonyok ngoplok. Nenek omong apa datang ya nanya dong. Mesu lu gong iki gong apa? Wei tidak ke bosok koklok. Dasi atas nu dasmu. Rasa nasi gong rasa mana? Aiki ke disembah anak putu. Diunak ke sanggon gon. Nah rejan aku song rejak we. Gong sabar. Jangan gitu. Ayo. Sing sabar, sing ngapik ora. Konjur sak menahe dhewe. Iki adikku. Heeh. Niatne nyoyo nak mateni. Hah? Niatne nyoyo nak mateni. Iki apa? Heeh. Aku niatne kaya nak enak den. Lah nyutine nek bocok nek kundeke bocok. Iki apa? Ora, kae sak durunge bosok ki. Ditebaske kok rasah nutup nubruk pitro. Aku ngerti nek dae ngunekke utekku bosok ta. Oke nek adiku nesu dadi gayeng lho, namet nih. Nek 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 aku nek unteke atimu nek ledak dadi iki. Kandhane ngeyel ora. Buta iki aja nganti metu getihe, nek getihe tiba nang lemah iki dadi buta neh. Mosok kembar? Kok ya jenise padha ya, Truk? Nah, ayo nak niki lono tak di telu. Oh, iki buta bandar celiwik iki. 200 dadi 600, 600 dadi 7000. Nek limit nenggolmu melanyak ya. Nyak menake dhewe. Kowe aja mateni aku. Ora, aku kudu mateni kowe. Asli aku ki ra melu-melu apa-apa. Aku ki ning wis dirubung buta semene akeh aku aja tok mateni aku enekno urip. Nih, Ati. Oh, Kang. Waduh, bindeng kabeh.
Ini nyana ini pangane awak ini pangane ajaib dewe. Aja tok pateni. Aja tok pateni orang golek gaweke contoh elek karo anakmu. Nak unyapa. Anak unyapa. Menenggong apusane. Ki. Alah ya ampun. Lah ngendani kowe dolan nekan kene to, Li. Lah ngendani kowe dolan nekan kene to, Li. Ayo. Bapak aku dolan ada. Gareng di gudang tembang apa kae itu. Ora ketemu ngakal. Nak manene. Nek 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 nang enene nang wetu. Ibu. Ha. Lalene mutha inna. Aman-aman nang ngene anak nang ah. Imbah minyak-minyak mengudak-udak ya olah. Mengi-mengi-mengi ngene ora ketok. Imbah mengak-mengak lu bapak rangguk atok. Rangguk elek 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 elek. Edan, edan, ngompol, ngompol. Nek ngompoli bapak. Nek ngompoli bapak. Ayo nikah-nikah tuh ih. Ayo nikah-nikah tuh ih. Menen ah, itu pentingnya. Tak nilai aku nyuwe pentingnya ngayangin. Nuk pentingnya. Tak nilai ngayangin ngayangin. Loh. Tak nilai kok wis rumput. Tak nilai ya ngapun sing ledak ra layu tak layu kok. Geger nggih. Sapa sing maju menika senopati ning Kurawa? Mboten mangling saking ketebian kula nyemer pipi ambak ingkang majeng sinuwun Prabu Salya Nalindra Mandaraka. Lho, paman Prabu Salya kasinggihan sinuwun. Wela dalah. Malah niki ngaturake tiwasan prajurit saking para Pandhawa mundur sedaya. Awit mboten kanthi kanyana-nyana sinuwun Prabu Salya niku ngedalaken buta siji. Mungsa Ndara Sencaki, wah perangi rame jamak. Ndara Sencaki nyaut gata wesi kuning, buta keprok gata sirahe bres. Pecah sirahe jerbabah ning lemah. Lah kok elokipun saben tetes sing getih buta tetes ning lemah, tes ngoten niku dadi buta meneh. Lho. Dadi buta meneh nggih. Kuwi jenenge aji-aji Petel. Aji-aji pripun? Jenenge aji-aji aran Candra Birawa. Wo, lho niku ra grup karawitan to? Udul. Wis bubar. Oh nggih. Kuwi aji-aji Candra Birawa. Mung nek jenengke apa-apa iki sing apik aja kok jeneng elek dinggo. Oh nggih. Candra Birawa kuwi butane dipateni siji. Iso getih tetes yang lemah iso dadi buta pirang-pirang siji dadi sewu, sewu dadi rong ewu,
2000 dari 3000. Entah tru. Ming lakonangan utuke kuwi. Ora ya go kok engko-engko. Lah sing semene kula matur sing mundur Kresna, perkara semene kula semanggaken dhateng panjenengan. Menawi panjenengan mboten kula rebuti ngasah kadewasan pados cara pripun carane sipados peperangan menika para Pandhawa saged unggul ing jurit menika mangke badhe bebayani. Indra kula Candra Brahmana niku sampun mboten saged dipun kesake mergi mergi Candra Brahmana menawi dipun kendhalaken Candrawasa Candra Werkudara mundur. Ndara Senjaki mundur. Ndara Janaka mundur sedaya sami mundur. Awet ajeng kan pusaka kawis Candra Brahmana sampun sampun kabeh dres lagi ngopo. Ah, menika sami menika. Kula sampun matur sampun Ndara kula kula kuwatur sampun Ndara Kresna dinten niku ngadem sampun Ndara minak jingkok ing sang-sang. Sepatu sama kini pesan, sama tahu esok ni kok muncul atur semangat dan banyak semua prabu seribu atur kerso. Sepatu sama kini pesan kita paling yang pengantian jual. Pribon cerai so kalau kita jual, mana buat siap kaya kaya kau setiap hari ni usah bom bentar je kalau kau sini. Amergi, ni buat orang kata semua kami ni. Ada apa? Ada. Ada. Kau siapa ni? Ada apa siapa? Aku apal Petruk ya anggere omonge cepet. Mongko kaya ora pedot-pedot suarane kae ming arep turu. Ning rak semelang nek disunani karo bendoro to ketoke nyambut gawe ning jane merem mripate. Amun sing ora usah. Sing kondo merem sapa? Lah niku ora tau nalur, ora tau nalur. Kula niku ngestok ndalek karo kodro suar-suaran kae kang produktif lan ekosistem. Iki suar kang ngestok. Lain buat ni kau langsung. Bukan sebagai mana lah, nganggup aja kalau murah jual pun. Ngandelura. Pun menang mamon. Lambat ke? Ya. Edian ki. Wow, rata tanan kau. Aku rawes lambat kau. Bantre raja mak mandut kau. Sapa iki? Sapa ayo? Endi ta? Aku iki aku ya mambu kok. Bagus. Ayo iki kudune iki pindah kono wong ngene ngetan kok pindah kono. Asem senjata makan tuan. Penyakit kok. Isih to. Bra. Pun boten nanten Den. Wanggrese tak keplak sirahmu kowe. Ratu e padake. Iki eneng sranane Petruk. Sranane pripun? Bengok sing sero. Janaka Werkudara Setyaki kon saleh gegaman. Perjurut kabeh kok nyalake gaman. Mengko rak butane bingung. Eh, gamane saleke. Hei, gamane saleke. Truk tak antel lho kowe. Aku kaget e. Mbok yo nganggo gamelan sik opo yo kok. Wah. Sekewan ki ora. Woi, gamane saleke ben Candra Birawa bingung, Ndara. Gawe mawon. Beres pokoke. Duwe Abdi Petruk niku mboten rugi, tanpa sound system buanter paling. Beres. Terus saiki aku njaluk kowe nyambut gawe meneh. Ya. Gue tenggur apa ini? Gong, aku mau mangan apa aja li? Uwoh ta? Menungsa ikon mangan uwoh. Kali ngaku uwoh kak. Harta obong tak emplok. Dua pur murah. Rujak kok ya gong? Ah uduh. Kau ra kuat tuku rujak. Gayamu tro. Ning pokoke aku mau-mau ngaruk kok tuku dadi rapi-rapi ya, Gong. Ayo ngaso. Ngaso ngono mas angin. Heeh, tuh. Aduh, waduh. Lah kena ngopo, Petruk? Utenge lara. Aduh, kula niku nek dikongkon ora bakal badal dawuhing ratu. Nek waras. Nek ora waras wetenge ngene iki, lara tenan dudan nggo mlayu wae lara. Ya wis ora sida kongkon kowe ngaso. Nggih. Aduh. Aduh ya ampun aduh.
kok koyo ngene to rasane ya aduh. Bagong gue tak utus melayu nang randu watangan. Mbok mboten ngerti kaduh. Loh, gue ngematke, nake. Sampean mung ketok separo. Nek kula melayu tenan nabrak-nabrak. Matane loro, loro. Ngaso, nggih. Janji ya kena ngapa? Apa mergo bubuk bedil apa ya, Truk? Sajake. Wong perang iki jenenge kena bubuk bedil iki kena ana. Sopo sing delok? Mula gareng dalem. Mangkatone randu watangan. Mengko nek kowe iso ngaturi bendaramu nek kulo diwasuan mrene iki ana duit karo tengah yuta peken. Nek karo duit kok jap-japan kabeh. Darane kelas dewa? Darane kelas dewa? Dara? Wah, jan. Wis dombong kekit mau kok ora dicepake. Tak terima ya. Nggih. Wis jane ning ngrusuhi marai ora entuk dit kabeh ora. Nyo. Tampan ana. Nggih. Kok mung 100? Sing 14 sesuk. Oh nggih. Ora apa-apa karo nyelengi kok nggih. Ha iya. Ming pincang kok ancang-ancang. Wonten dawuh kok Prabu. Sing durung nyambut gawe pangiraku ora jeneng kok aku ngilani marang sira Yai Sakloron ning Siadi. Nggih. Sing maju nang pabaratan dina samengko Senopati ning Kurawa ya kuwi Paman Prabu Salya ya wakmu Mandaraka. Paringipun iki wancine wis surup. Peperangan wis sawetara leren. Sowan ning pakuwane wakmu Mandaraka. Inggih. Lajeng paringipun ngrungkep ana pepadane sinambi nangis lan nyuwun yen to kowe njaluk mati kon nyusulke ibumu adine Prabu Salya. Inggih. Wani ora? Iya wantun. Nanging menawi mangke kadenangan dening para soto Kurawa sinengguh. Nerak pacak nerajang perbatang wancine bengi golek dalam sing linduk sarta aja nganti kadenangan dening Kurawa. Inggih ngestaken dawuh. Nangisa ning pangkone wakmu ya nggir. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik tak tunggu orang randu watangan. Inggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Kok Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nek kula sedhiwa wonten regemeng regemeng nyaketi pelengganing Sang Prabu Salya. Sigro mandap sangking palenggan merpeking yang nembe sowan hanjolo kepati bile meniko ingkang putra kekalih Raden Nakula Sadewa. Oh. Oh.
anakku ger. Kowe gedine ngatiku. Ora liwat pangestu ning wong tuwa tanpa nono. Kowe pundi nggo jimat? Dayana pundi nggo jimat dayana nang kasantosan. Wancine ora wanci pernahe kowe sowan ana ing pesanggrahaning awakmu Mandaraka. Karmu apa kowe didhawuhi supaya nyidra marang sedane awakmu ing Mandaraka? Apa kowe didhawuhi supaya nglimpe marang sedane awakmu Mandaraka? Ayo kaki. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang kula tadhak wadana mboten niat gadai krentek kados pekaten tuwin mboten gadai pekajengan kados ing paduka. Oh Prabu ngendikaaken. Lah yen ora. Yen ora saiki mara gage aku tak takon karo kowe, kowe barisaning mungsuh. Nadyan aku iki iwakmu dhewe ing Mandaraka, ning aku wis sagun Senopatine. Anakku Duryudana tegese kowe madeg ana ing barisaning mungsuh, nanging aku madeg ana ing barisaning mungsuh. Terus nek kowe tekan pesanggrahaning wong tuwa kowe ora arep nyidra marang sedaning wong tuwa, karepmu apa? Karepmu apa? Inggih. Wale-wale menapa? Tentu pejah. Saderengipun pejah para Pandhawa, kula kepengin ngaturaken sungkem kula ingkang pungkasan kagem Bapak Prabu ing Mandaraka. Kembar anakku kan. Oh, kembar. Aja ngucap ibumu. Aja ngucap ibumu ya Le. Aku nek kelingan madrim. Atiku isih kaya diris-iris. Nggone kepengin duwe anak sing patutan karo Pandhu. Ning jebulane ora lono, nggone urip ning alam padang. Nalika nguwatake kowe sak kloron, adiku wedok mati. Adiku wedok karo awakmu Mandaraka. Perkara tak tampa karo ora kuwi mengko yen to kowe wis wangsulan mangsuli pitakonku. Inggih. Coba aku saiki tak takon karo kowe. Gonmu tekan nang papan kene kuwi karepmu dhewe apa ana sing ngongkon? Inggih. Aja goro. Iya. Pikajengan kula piyambak kok. Iya pikajengan kula piyambak kok. Ora goro. Mboten. Sedhiwa ora goro. Mboten lho. Terus nek wis kowe tekan kene, kowe arep ngopo? Kula badhe ngaturaken sembah kula ingkang pungkasan konjuk paduka Prabu Mandaraka. Ora kuwi. Dudu kuwi ancase gegayuhan. Kowe nggoro yatimu dhewe. Dudu kuwi. Kowe cah lolo. Nek aku ora iso minangkani panjaluke wong lolo kaya kowe kuwi, lawange kasuwarganku bakal ditutup. Inggih. Ayo, saiki matur sing tenang. Iya. Ingkang saestu menika ngaten dudu. Ingkang saestu menika ngaten wae. Ora. Yen pancen kowe ora tekan kowe tak tuntun. Yen pancen kowe ora tekan kowe tak tuntun. Tirokno. Tirokno ucape makmu Mandaraka. Inggih. Yo. Sedewa. Wonten dawuh. Tirokno. Gunemane makmu Mandaraka. Inggih. Wo. Oh. Kula kepengin benjang menika. Benjang menika. Oh, Prabu Seda wonten peperangan. Ayo. Eh. Oh, Prabu Seda wonten peperangan.
Inggih. Mbar. Kembar. Wah, Prabu Seda wonten ing peperangan. Lah, dalah anakku ngir. Mbar. Kuwi, kuwi sing ana ing atimu. Kuwi sing ana ing atimu. Saka gedene tresnaku karo kowe, karo ibumu. Lan gonku bakal males kabecikane kunti sing wis gula wentah kowe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti cerabrang. Arep tak totohke bandane wakmu sing larang dhewe. Mulya. Mulya ning randu watangan. Matura lawan anak Prabu Ndarawati. Yen to patine saya sesuk biar aja ning keng mapake kridane Ratu Mandaraka kejaba amung kadangmu sing tuwa dhewe ya kuwi anak Prabu Kuntadewa. Kinaning liga pusaka cinantelan pustaka jamus miang jimat kelima sada. Kuwi dadi dalaning kasmarganku. Lan uripe ponakanku sak loron tak tomboki nganggo nyawaku kembar. Wis, bagi bali. Baliyo, mundak kawanguran dening para soto Kurawa. Yen dong anti kadenangan. Rantu kelawan rawuh suwaning siadi sak kloron kaya ngenteni silming palawa gabus kemambanging sila kresna mbar piye piye sampun pikantuk katerangan saking Kanjeng Prabu Mandaraka bilih nalika semanten kawiyos pangandikanipun Kanjeng Prabu Mandaraka benjang menika mangke mbot sampun ngantos wonten ing mapakaken kridanipun wa Mandaraka kejawi namung Kakang Prabu Puntadewa kedah ginakaken pusaka jemparing menapa kemawon cinantelan pustaka jamus miang jimat lima sada menika dados jalaran sedanipun Kanjeng Wayang Mandaraka Kaka Prabu Ladara. Ya dadyan pancen mengkono aku yang bakal matur marang saning kadangmu tuwa Yai Prabu Darma Kusuma inggih kula semanggaken. Ayo manjing randha watang nembar monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Thank you.
Kresna sinayeng manggulung mintonaken. Mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta. Kang kumitraning asta aneng asta. Koko Prabu, wonten menapa dene paduka rawuh wonten ing pesanggrahan Nyai? Peperangan dinten sak mangke kawuningan bilih. Para kadang-kadang paduka Nyai Prabu Darmakusuma sami kasoran ing ayuda, ewadene dereng wonten ing kegugur wonten ing madyaning pabaratan. Awit kredanipun inggih menika Paman Prabu Salyapati ing Mandara kanggenipun ginakaken jaya kawijayan wujudipun Aji Candra Birawa. Wekasan pabaratan kebak para dubriksa ingkang sami saged ngunduraken padrut saking para Pandhawa. Mekaten Koko Prabu inggih. Lajeng wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten ing pesanggrahan Nyai? Miturut ingkang sampun kula mangertosi wonten ing madyaning serat Jitapsara bilih. Ingkang kedah mengsah utawi lumawan Senopati negari Ngastina menika mangke sampun pinesti lan cinadhang inggih menika Nyai Prabu Darmakusuma. Mila sawan kula wonten ing pesanggrahan nyamun nyuwun paduka Nyai Prabu sami kula dherekaken manjing wonten ing peperangan. Koko Prabu, menawi kula kadhawuhan perang prasaja kemawon kula mboten saged nglampahi. Leripun menika sanes pakaryan kula. Menika pakaryanipun para satriya. Nuwun sewu, menika perangipun Pandhawa lan Kurawa. Menapa Yai Sabu sampun selak mboten rumaos bilih panjenengan menika tetuwangganing para Pandhawa? Nadyan kula menika ingkang dipun sepohaken nanging perang menika mboten pengajaping manah kula. Tegesipun kula mboten gegadhang dumadosing peperangan. Namung semanten ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Iwo semanten menawi wonten caranipun perang menika dipun kendelaken kula malah sarujuk kula lan matuk. Menapa Nyai Prabu mboten ngeman dhateng para putra para kadang sentana ingkang sami gugur labuh para Pandhawa? Guguripun para putra sentana lan para kadang menika sampun dipun antepi minangka dados jiwaning senopati. Nyai Prabu mboten mesakaken menika kesaganipun piyambak kula mboten nate amatah senopati lan kula mboten nate dawuh supados dados senopati. Menawi pengaten Nyai Prabu mboten kersa tindak wonten ing Kurusetra, Koko Prabu, kula mboten badhe ngregeti tangan kula mawi getihipun sederek kula piyambak langkung-langkung menika sesepuh sesembahan kula ing Mandaraka mboten badhe wentala manah kula, Koko Prabu. Menawi mekaten Pandhawa badhe kawon, upamiya kawon mboten dados menapa, mboten sios ngukup negari Ngastina, mboten menika ancasing para Pandhawa. Mboten mligi kepingin ngukup negari Ngastina lan Ngendro Prasta. Nuwun sewu, lajeng kula nyuwun priksa. Mliginipun menapa nglampahi peperangan ngisas Angkara Murka? Paman Prabu Salya ing Mandaraka sampun madeg wonten ing barisaning mengsah. Menika teges Paman Prabu Salya sampun ndombani dhateng watak Angkara Budi Candala. Kenging menapa paduka mboten saged utawi mboten purun majeng wonten ing pabaratan nyirnakaken Paman Prabu Salya ing Mandaraka? Menika pepunden kula. Menawi ngantos kula wentala alit tumindak mboten sae ageng nyirnakaken pepunden menika mangke mboten badhe pikantuk pangapura dedusan kula salaminipun gesang. Piye Petro? Nggo. Golek liyane mawon, nggo. Lho kok golek liyane piye? Angel niki. Wis nganggo rembung kok rembug apa wae mesti iso wangsulan e. Lah pripun? Nek ngoten sinuwun mboten mesake Kalendra Werkudara, Kalendra Janaka, Petro dapurmu derajat ngopo? Dar. Ameng kere kok melu rembukan. Iki ki ratu ro ratu Nalendra Randra kok sinuwun anggap kowe iki omongane meng kaya karo aku, lagune meng Roma Irama. Apa gelandangan? Gelandangan ora.
ngono lho, dadi rasane dadak nyaru wus. Iya, iya. Nyayi. Sepisan malih kula badhe matur, upami atur kula menika mangke sampun mboten dipun agem dening Nyai Prabu, kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Tegesipun kados pundi kula mboten badhe sagah minangka dados pujangganing para Pandhawa madeg wonten ing Bratayuda. Menapa pangandika paduka ingkang badhe dipun ngendikaken dhateng ingkang rayi ngamarta Yayi? Nyuwun sewu. Bratayuda menika dewa ingkang gadhah damel. Bratayuda menika pinesti kodrating Hyang Maha Wenang. Tegesipun Bratayuda menika sampun sinerat dening para Jawata nadyan Pandhawa lan Kurawa menika dereng lair. Ateges Pandhawa lan Kurawa menika menika dados titahing Ubathara namung nindakaken dhateng kewajibaning dewa. Pandhawa ingkang tinuding brasta angkara murka ngisas para angkara murka ingkang sinandangan dening para Sata Kurawa mangke Werkudara sampun netepi dhateng kewajiban. Arjuna sampun netepi menapa malih Nakula Sedewa ki sampun netepi dhateng kewajiban. Namung kantun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma nuwun sewu lho Yayi. Menawi kalian kula monggo, menawi kalian para ingkang rama Mandaraka monggo, menawi kalian para sepuh Ngastina monggo. Ning menapa paduka Yayi Prabu mangke badhe sagah nyaur piutang panjenengan kalian para Jawata Yayi. Dasare ya ratu pinter. Sekentek anakal kok ya iso ngendikan ngene iso nyaur utang. Nah aku dadi sinuwun Puntadewa tak wangsuli, Truk. Li wangsulan inggih, Koko Prabu mangke badhe kula cicil. Komendring wae ora. Ha iki utang karo dewa kok. Kok cicil-cicil ora ora senengane dolanan apa jenenge iki? Bang plecet ora. Apa kok arep dicicil ora? Ning aku wis seneng kowe Truk nggih. Wis seneng Nyai Prabu Darma Kusuma wis kepareng tedhak ana ing pabaratan. Haning nika ngene nganti nasak barisan para buta. Buta-buta kae ora bakal wani karo bendaramu Ngamarta. Lho, oh iya. Ning ditirokke ngono e ngidoni. Lah pantes to, kan kowe karo aku gelandangan. Gelandangan cengeng kowe ora. Ngatos-atos lho, Den. Sopoi kono ratu klemak-klemek midak kapuk ora penting maju ning babarata sopoi digaglak kowe. Ayo diuntal wae. Nanging ora nggawa pusaka, ora nggawa kegaman. Bakal nampa sesiku kowe karo aku yen to wani ngrudha paripeksa sarta gawe sikaraning wong kang ora nggawa kegaman. Lanjur piye? Iki sapa? Murugagi waspadakno iki Senopati Ngamarta Prabu Puntadewa. Wah, Prabu Puntadewa. Ya dasar kepara nyata ngaku Senopati ora bakal tak gawe macak. Ah gegrek jangkamu. Nadyan den kula sara dening Candra Birawa parandene datan mobah datan musik. Nalika semanten wonten siung ing anancep wonten ing angganing Sang Prabu Darma Kusuma. Satemah mijil rahipun. Dupi mulat rah ing mijil sang angganing Sang Prabu Puntadewa warni pethak ngalumbrok tanpa daya. Wah! Ayo! Wah! Ora! Ora! Waduh,
Ora pangling iki pancen panjal maning ya kuwi titah ingkang dadi pepethinganing para jalma. Wula barang tak cokot sithik wae siungku temancep ning angganing Sang Nata iki. Metu getihe wujud putih wo layan ngono sak suwene iki kowe karo aku suwita karo ratu sing kleru. Dianak-anake karo ratu sing kleru. Ayo bali ngesaning Bapa Naga Cundila. Ayo bali wae. Bali wae to yo. Muntang ing awang-awang nenggi lampahing Sang Bagaspati nalika semanten angerantu dateng ingkang putra mantu nenggi Sang Narasoma mulat nalindring amarta jumeneng datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana menika minangka dadi jalaran sedan ingkang putra mantu sigra niyup saking dirgantara manjing angganing Sang Nata Prabu Darmakusuma. Kuwi nalika semanten wis kapanjengan sukmaning Sang Bagaswati dadya tuwuh kekempalaning kekiyatan Sang Prabu Darmakusuma ingkang sekawitan mentala nyawang dhateng ingkang pamaning Mandaraka sakala sigra nyandhak jemparing den kanteni pustaka jamus miyang jimat kelima sada dinegem punang jemparing wani dening Sang Puntadewa tanggaping gati Nata Ndarawati sida anyaosaken wujuding gandewa marang Sang Nata Prabu Darmakusuma. Kilat keset pindho tadit lampahing jemparing nadyan amung sak gelagah parandening mangke kaya wis pinesti keparing ing jawa tu dadya jalaran sedaning Sang Prabu Salyapati jemeneng wonten ing kereta kan ngerti sangkan paraning bilai lampahing jemaring tumancep wonten ing dada butul prapteng walikat dawah saking kereta seda semende madyaning kereta Sang Prabu Mandaraka. Oh,
surak mawurahan. Samyalok yento Senopati Ngestina sampun gugur. Sang Prabu Salya kapupu ing Rana Madyalaga. Semende wonten rodaning kereta. Saya dangu, saya dangu wancine Sang Hyang Surya gumlewang mangilen. Kabirang tondo bile peperangan kendel sawetawis. Rinawas kinleming ratri padhang dadi peteng. Sang Hyang Surya manjing jodhok sisih kilen. Saya dalu katingaludan riwis-riwis. Sepi samun madaning Tegal Kuru Kasetra. Hamung swaraning peksi gagak ingkang samya rebut memangsan pambanging srenggala singa barong ingkang samya nedha batang ingkang sami blasah wonten ing Tegal Kuru Kasetra. Kocap lampahing Sang Dyahayu Setyawati garwaning nata ing Mandaraka. Manjing telenging Tegal Kuru Kasetra. Nadan katingal. Banjiring toya ing Tegal Kuru Kasetra campur kaliwan Ludira parandene dhateng Rinaos. Sakedhap-sakedhap kesandung putunganing tombak satemah dawah kalenggak. Sakedhap-sakedhap kesrimpet putunganing jemparing. Nabrak batang gajah, nabrak batang kuda. Ngrungkepi batanging perjurit parandene datan kendhat Sang Ayustyawati yang dipun upaya ingkang raka. Sinuwun. Panjenengan wonten pundi sinuwun? Kula ingkang garwa pun Setyawati. Jenengan sinuwun, sinuwun. Kendel, nalika semanten Sang Dyahayu Setyawati ngupaya ingkang raka. Lelenggan wonten ing rodaning kereta ingkang sampun remuk. Parandering mangke tasih katireng penangising Sang Dyahayu Setyawati. Persasat kaya ngrujit nala dadak sakeling mangke. Mendung ingkang peteng satemah jawah riris. Katingal kumelaping tatit. Nadyan amung sak glebiyaran parandene wis bisa madangi Tegal Kuru Kasetra. Sak pandurat sumerep pasuryaning keng raka semende wonten ing rodaning kereta. Hanjelih karuna Sang Dyahayu Setyawati ngrungkepi padhaning keng raka Sang Prabu Salyawati. Setyaning manah kula. Kula mboten badhe saged gesang. Menawi mboten sareng paduka sinuwun. Sinuwun. Laturi mresani dhateng jasad kula. Prasetyaning manah tinimbang gesang wonten ing alam padhang wonten sareng kalian paduka. Kula dherekaken manjing wonten ing kasuwargan sinuwun.